Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Lan Kanjeng Nabi dawuh malih man istaghfara. Man utai sapane wong iku istaghfara nyuwun ngapura sapa man ba'da dzunubi sakwuse nglakoni dosa ghafara mongko ngapura sapa Allahu Gusti Allah lahu maring man. Sapa wonge njaluk sepura sakmarine nglakoni dosa Gusti Allah ngapura maring wong iku. Fahuwa mongko utawi istighfar laha keduwe dunub dosai iku kafaratun dadi penglebur. Nek mari nglakoni dosa niki mboten kok ngongkon lho. Isoa mboten isoa kuduke niku gak niat nglakoni dosa. Dosa iku kepreset. Dosa iku lalai. Dosa iku gak sengaja. Njane al-insan mahalul khata' wan nisyan. Nek sampean dosa niku niat, malaikat gregeten. Wis. Njane menungso iku nggone lali, nggone luput. Nglakoni dosa nang istighfar. Istighfar sakmarine nglakoni dosa iku dadi penglebure dosae. Lek ngene, sampean iki contoh mawon. Mari nglakoni dosa gak njaluk sepura. Eling engko bengi ae njaluk sepura, engko bengi ae utawa meneh ae njaluk sepura. Iya nek nututi engko. Iya nek nututi meneh. Makane mari nglakoni dosa nang istighfar. Beke mari ngono mati. Wong gak ero kok mati ku. Tekoe ndadak ngono mang kok. Bapake ro nek katene mati kurang sak menit 2 menit ngono ro, nek katene mati lah gak ono kecelakaan tabrakan mati lah. Aku katene mati, gak terus lah ngono lah. Gak ero ndadak. Makane di hadis lain Kanjeng Nabi nek mari nglakoni sayyi'ah ditututi nglakoni apik. Nek mari nglakoni elek ndang nglakoni apik. Ketututan mati durung nglakoni apik. Sehingga di akhir hayatnya lho elek. Lah nek mari nglakoni elek terus ditututi apik, terus mati. Lho akhire pungkasane iku apik. Maca istighfar niku wathah fadilahe. Quran nggih. Kula eling tenggene surat Nuh ayat 11 ayat 11 ayat 12. Gusti Allah iku dawuh Fakul tustaghfiru rabbakum. Maka aku berkata, mintalah ampun kalian kepada Tuhan kalian. Innahu sak temene pangeran sira iku kana ana sapa pangeran sira iku ghafaron dat kang bola-bali oleh ngapura kaya bola-baline kawula oleh nglakoni dosa. Angger gak sengaja ya. Ayat 11 bunyinya yursilus samaa alaikum midrara. Gusti Allah ngedukno udan niki merga nek cara kula omong ayat sak derenge niku wau. Niku merga istighfare wong-wong niku. Dadi udan niku rahmat. Mudune rahmat niku merga istighfare wong-wong. Sampeyan aja ngene, mriki udan daweres sampai banjir sak dengkul, omah tepak endek umpamane ngoten. Lah niki lak malah dadi penggawean niki mbah cilik lak nggih musibah. Ayat niki diturunaken dhateng Rasulullah tenggene Arab mriko. Lah mriko angel udan. Tiang mriko nek udan
Niku Masya Allah senenge rahmat gede niku. Lah niku barokah wong-wong sing maca istighfar. Nah, nek kula ringkes ngeten. Istighfar sing akeh apa? Cekne mudhun rahmate Allah. Wa yumditkum bi amwalin wa baninin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Gusti Allah maringi bondo donya, maringi anak, terus kebon, mari udan, cukul, kali sing gak ana banyune, padang pasir ngoten niku barokah istighfar. Makane bahasa kula teng mriki kok rezekimu seret istighfar sing akeh. Ya duduk krana rezeki seret, njaluk sepuro encene istighfar sing akeh. Di surat lain enten ndek ngene An-Anfal iku ayat 3 niki sering kita dengar wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah mboten bakal nyiksa sampean wong makhluk menungso sing ndek bumi ndek kono ana Kanjeng Nabi Muhammad. Bumine isin katene gempa. Kaline isin kate banjir merga kono ana Kanjeng Nabi Muhammad niku siji. Gununge isin kate meledos merga ana Kanjeng Nabi Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad niku khairul khalqi kullihimi. Gak wani cara ngono makhluk liyane gak wani merga ana Kanjeng Nabi Muhammad. Katene napa gunung meledos gak wani dik kono ana Kanjeng Nabi Muhammad. Sing nomor loro wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Gusti Allah gak bakal ngadab sampean nek sampean jaluk sepuro. Nah, dari ayat ini gak bakal kenean adab siji nek di kono ana Kanjeng Nabi. Lah, nek awak niki ya napa ana Kanjeng Nabi? Nggih nyambung teng Kanjeng Nabi. Nah, nyambung teng Kanjeng Nabi niku ya napa? Nek cara lafat niku maca selawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nek cara praktek nyambung teng Kanjeng Nabi, kita ini siapa? Nyambung nang Kanjeng Nabi. Ana sing dadi wasilah. Nggih niku ulama pewarise Kanjeng Nabi. Niki kudu nyambung teng mriku. Insyaallah gak diadab karo Allah. Nek secara pribadi ngoten. Kaping pindho sing akeh maca istighfari. Alhamdulillah daerah kene dikei aman. Ndek kono-kono ana balak musibah, gempa, tsunami, sak piturutane kene dikei aman. Niku barokahe wong maca istighfar. Makane ayo ngakeno njaluk sepuro nang Allah. Mari sholat istighfar astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim.